Selamat Hari Raya. Mohon maaf zahir dan batin. Info bodoh cah. Bodoh tetap kerja seperti hari-hari biasa. Jadi seorang TKW pahlawan devisa ki gak enek rasa pantang mundur ki gak enek. Riyo tetap kerja. Jajal lo gue lah. Kuat mental menjadi seorang TKW. Kadang aku syukur lah ane wong ngomong jare penak ya kerja di luar negeri, gajine gede. Gak ngerti ki cah kowe hari-hari ngene iki tetep kerja. Kira bodoh. Nek mental ora kuat kowe iso terjun bangunan tak omong ngene. Sebulan ning kene tak jamin mati kosal-kosal awakmu. Mulakno menghargailah pahlawan devisa. Aku salut lo karo pahlawan devisa, mergo aku dewi jadi pahlawan devisa. Kerja di luar negeri cah. Aku sing ngerasa nih sikil gendas ke sikil. Tapi ngono ki balik layar. Gak diketok nih cah, jadi kok sing penak-penak. Foto profil ya sing wah. Ke status ya sing menggiurkan ngono-ngono kuwi. Kuwi hiburane sing ngono kuwi. Ben awakmu ya apa kepengen di luar negeri, jajal rene, tak mati kosal-kosal awakmu. Ora percaya, jajalan.